Oh my god. Oh, durian temenan cewek. Penasaran jerone, Mbak? Ini semutnya banyak banget. Aduh. Oke ya. Iya, sawe. Pak. Mbak. Wah, marane jenengan ae enak. Pacake pira? Moga. Pacak. Ayo kampung kene dadi duren dhewe-dhewe. Ngene kok kenyang-kenyang. Dah, enak, enak om anyep. Terus seru kasih berarti cabe cuma mungkin ngono. Ora anak seru blas loh. apa sih, Bu? Ki nganu tombo milek. Bukan pengalaman kok ngene cukup sing ngono. Sapa pom monggo dibadho. Ngene lek kilair timono. Terus jane wani sawi yo. Dikok kulkas mati bareni wae iki. Lah wanyo. Lek duren ku tak gepuk cici karo ini enak manis itu dulu. Aja ora rasane ya. Iki kabeh mungkin ngono lho. Satu berarti yo mending iki kok. Mending lek di wijak iso uang. Sing ndi? Sing ndi? Orang apa dulu? Iku Iya. Ayo ngapel kuning. gimana rasanya Pak Roji? Enak kabeh jaluk kok gemen ya. Dalekno oleh niku. Enak lho, Mas. Enak kok. Tapi Ndek aku sih kita iki kan kepiro saya tangan. Jono kono. Saake Mbak, bra-bra. Saake sampean. Anyep kok. Yo males aja, lumayan. anyep, Bu. Engko tak cocok wong lho. Ndek kowe enak iki konyang-konyang. Konyang-konyang manis kok. Iya, sorry. Nah aku ana ndoke engko pecah malah.